hotel kok kono toh? Sepi tapi iki ngene iki. Ngejas iki, Hep. Enggak mau aku jazz, aku maunya. Sumpah ngejas iki enak. Ngejas enak. Tapi sepi. Terus piye terus? Tak celokne bestiku ya. Endi? Besti! Wiwit! Nah, manis-manis bestiku. Oh iya. Ini ada Mas Darso dan Ardi. Betul. 1, 2, 3, go! Sayang anti rakrasa dilarang.